Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nek isih rumangsa piyambake duwe isarah. Isarah guneman sing niku mboten jelas niku wau. Kapane dheweke aweh isarah, lumangsa Gusti Allah luwih cedhek katimbang isarahe. Nggih. Wong kapan aweh isarah tentang Gusti Allah, aweh isarah tentang rahasiane Allah. Banjur kok duwe rumangsa nek Gusti Allah luwih cedhek katimbang isarahe. Wong niku dereng disebut wong ahli makrifat. Sebabe apa? Sebabe iso bisa mbedakno perkara telu. Siji, wong sing aweh isarah dheweke. Dheweke sing guneman tentang Allah niku berarti wong sing aweh isarah. Nomor loro, zat kang diisarai Gusti Allah niku zat sing diisarai. Banjur terus tembung guneman isarah. Dadi isih bisa merinci perkara telu, ana wong sing isarah, ana sing diisarai, ana guneman sing kanggo isarah. Lah krana isih rumangsa awake aweh isarah, maka berarti rumangsa awake isih ana. Nggih. Kapan rumangsa ana guneman isarah, rumangsa dheweke iso guneman. Gusti Allah sing disarai, rumangsa ana maneh sing diisarai. Dadi sewana telu, guneman kanggo isarah, Gusti Allah sing diisarai, wong sing aweh isarah. Lah niki isih rumangsa awake isih ana. Oleh karena masih rumangsa awake isih ana, niku jenenge para bapak nggih niki wong sing nggih dereng diarani makrifat. Wong sing makrifat sing hakiki iki wis ora rumangsa duwe isarah. Ora rumangsa duwe isarah. Nggih. Kenapa dheweke mun sirna? Ngoten. Iki piyambake mun sirna. La isarata lahu li fanaihi, krana dheweke wis sirna, wis ora ana. Dalam rasa lho Pak, dalam rasa wis ora ana. Fi wujudi, dalam wujudi dheweke wis ora wujud. Bantiwahi dirinya sudah kelempit
kelempit ning gone ningali niku, ningali napa Gusti Allah sing ditingali. Apa ya kelempit padange piye. Imam Ghazali niku nyontokaken ngeten Pak. Wong ku nek pinuju wedi. Wedi. Oleh melayu menyelamatkan diri itu sampai lupa kepada dirinya. Upamane kula jenengan pas ngepasi ning kebon. Niki ngomong lahir niki, ngomong lahir. Nyontokno ora eling ambek awake. Kono banget wedi banjur dheweke wis lali ambek awake loro ku lali. Ngepasi ning kebon lah kok ana singa kelaparan. Dikejar. Lah kula sampean dikejar kali singa kan mblayu. Oleh mblayu pokok engko bisa aman diliwati sampai akhir liwati barungan. Awake kecantol-cantol gediyen gak krasa, sikile kecocok ngeri gak krasa. Nggih mboten? Gak krasa. Mblayu. Dadi awake kecocok ngeri yo gak krasa, kulite kecantol ambek ri yo gak krasa. Menapa saking wedine kalih macan iki. Baris mlebu omah bleng lawang dikancing jebret, wis slamet saka bahaya, lagi krasa kok ting celekit rasane awakku. Tibane awake duwil-duwil kena eri. Sikile iku kecocok-kecocok eri, nembe sumerep nembe krasa. Tapi nalika mlayu mboten krasa. Semanten ugi tiyang kapan pun nggih jenenge Bronto, jenenge cinta sampai dumugi derajat Bronto saking senenge nguber cintane kecocok ya gak krasa. Ora krasa. Aku tahu ndelok film padha-padha kecelakaan. Ning bojone mati, dheweke isih urip, bareng tangi gregah ku masyaallah nangis, awake dhewe duwil-duwil, kakinya patah, ku gak krasa nangisi wong wedok sing dicintai, digendong-gendong nggih. Niki mboten krasa mbon awake lara mboten krasa. Mergo napa? Niki nangisi niki, nangisi cintane niki. Nggih. Barang wis lagi krasane awake iku kakinya patah, kepalanya terluka, berdarah. Lho semanten ugi wong kapan demen nggone Allah Subhanahu wa taala. Demen. Niki sampai demene sampai fi maqamil fana wis gak krasa awake. Lali mbuh pirang dina gak mangan ya ora krasa. Nggih. Pirang dina ora ngombe ya gak krasa. Apa meneh kok demen Gusti Allah. Lah wong pacaran monten pinggir kali niku omong-omongan sedina gak luwe yo. Ya ora ngelak ya gak apa. Dirasa haus, rasa lapar niku mboten nggih mboten krasa. Nah, para bapak krana tiyang niku tasih weruh saged bedano antarane musir sing awe isarah, antane guneman sing kanggo isarah, antane zat sing diisaroi tiyang niku dereng fi maqamil fana. Kurang dereng fi maqamil fana tiyang niku dereng disebut wong ahli makrifat sing sejati. Nggih. Di wong sing ahli makrifat sing jati niku wong sing boten ngrasa duweni isarah. Iki ngrasa duweni isarah. Sebab piyambake wujude munsirna. Nggih.
badane mun kalempit ningali dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sak nikmate ningali Gusti Allah. Para bapak, sak badane tiyang niku ngliwati makom pana, mengke tos nggih dumugi makom bakok. Mulane kula matur teng panjenengan ra usah dipikir nggih. Soal niki masalah rasa, masalah pengalaman. Dadi kula namung sekedar memberikan penjelasan mawon istilah-istilah niki. Lah menawi tiyang niku sampun minggah tengene makom atasnya niku jenenge makom bakok. Makom bakok siyen nate diterangaken kapan nyawang Gusti Allah makhluk ya ketok, nyawang makhluk nyawang Gusti Allah ya ketok. Bapak enten satu pengalaman sing dialami Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu kalian Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Nalika semanten Siti Aisyah niku mendapatkan undian untuk bepergian nderekno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menika nalika garwane songo menawi badhe tindakan niku diundi. Nggih. Diundi. Pundi sing oleh undiane niku sing nderekno Kanjeng Nabi tindakan. Dadi mboten kok nek tindakan niku garwa songo dijak kabeh ngoten mboten. Ora sak pletonan. Mboten diundi. Diundi pas kenging Sofia, nggih Sofia sing berangkat. Diundi kenging Hafsah sing berangkat. Lho nalika niki Kanjeng Nabi badhe tindak perang. Lah kok dilalah ingkang angsal undian niku Siti Aisyah. Siti Aisyah dijak kali Kanjeng Nabi. Bareng sampun sabadane rampung perang, nggih. Niku lajeng bala tentara niki kondur. Lah, wektu bala tentara niki kondur, Siti Aisyah niku qadil hajat. Qadil hajat niku rak mboten kena dimpet to nggih. Mboten kena dimpet. Mas yo panggonane qadil hajat iku peteng ya budal. Masa panggonane qadil hajat niku adoh ya budal. Daleme jenengan sing pinggir kali niku pinggir kali nek qadil hajat niku ndamel angkring ning gone kali. Niku masuk dalu dan deres jam 12 bengi nek kadung kebelet ya budal. Nggih niku qadil hajat niku kaya ngoten. Nggih. Ku qadil hajat budal. Lah Siti Aisyah ku ngoten. Mergo kebelet qadil hajat budal. Sekedup kali untane ditinggal. Nabi Adam mawon teng swarga niku milih ning bumi mergo kebelet ngising kok. Para bapak panganan swarga umben-umben swarga niku masa didahar wareg diunjuk seger wareg niki mboten enten kebet nguyuh mboten enten kebet ngengek mboten enten. Benjing ku jangan wareki sak pole pendek. Keringete wangi ditiup angin ngoten keringete mun garing pun nggih pengen mangan meneh. Pengen mangan meneh. Mboten enten ngatik ngising, ngatik nguyuh mboten enten. Semanten ugi jenengan ngumpuli widodari niku mboten enten nguyuhe.
Dadi masa terus menerus bojone 1000 barang ya kuat mawon. Wong ganti wong tambah enak, ganti wong tambah enak. Ning donya ku krana kanten nguyuhe niku dadi terus koplok niku. Niku mboten enten. Lah mergo Nabi Adam kali Ibu Hawa niku dilarang dahar buah dari tetumbuhan, dari pepohonan sing jenenge sajaratut tughyan. Setan diulas jenenge sekne Hawa kepengin dijenengi sajaratil khuldi. Nggih. Lan niku bareng dahar niku nggih Nabi Adam dahar, Ibu Hawa dahar, wah mlayu mrono. Ditakoni malaikat, "Kon kula apa kok mlayu? Keblet nguyuh, keblet ngising. Ning ndi nggone? Gak ana ning kene." Swargaku kabeh serba bersih. Ora kok kali swargaku kok kali tambak beras juga. Bersih plengsengane mawon emas mutiara. Krikile niku mutiara, wedine niku mutiara. Insyaallah bersih. Dadi mboten enten nggon ngengek, nggon pipis mboten enten. Gak ono ning kene. Mlebu ning kamar, di mana WC? Ndak ada WC di sini. Lah nek kowe pengen keblet ngising, keblet nguyuh ya fahbitu minha. Muduna saka swarga kono ning gone bumi. Ning bumi ana WC. Lho. Lah ngono ya swarga ditinggal Pak mung pengen ngising tok. Mergo mangan woh nggih, woh iku woh donya niku, woh donya. Ya akhire Nabi Adam Ibu Hawa nyeblok ning bumi perlu ngising. Akhire gak iso balik. Ning swarga gak iso balik. Nah Sayyidah Aisyah niku nambah kebelet niki nggih. Oh akhir ketinggalan. Nggih. Untane pisan wis dituntun kalih tiyang. Disangkano Sayyidah Aisyah teng jerone sekedup. Nggih. Mun ditinggal Sayyidah Aisyah arepe balik gaya-gaya kalunge pedhot pisan ilang, goleki kalung. Akhirnya sahabat Sofan niku panjen bagiane tugase niku teng wingking piyambak. Tugase niku meneliti barangkali ada yang ketinggalan. Nggih. Napa niku manusia, apakah itu benda, niku bagiane sahabat Sofan. Lu bareng ngoten metuk Siti Aisyah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tertinggal. Akhiripun sahabat Sofan mandhap saking untane, Siti Aisyah diaturi munggah teng unta. Sahabat Sofan nuntun, unta dituntun. Lah niku akhire petuk wong jenenge Abdullah bin Ubay bin Salul. Niku pimpinane munafikin, pimpinan wong munafik. Lah iki sing nyebar berita nggih. Berita napa? Berita bohong nggih. Berita bohong dikandak-kandakno. Aisyah bojone wis tuwek, Aisyah jek enom, mulane selingkuh ambek Sofan. Mergo Sofan jek enom ya. Betul Aisyah jek enom ya. Wes kono. Wah, omongan Pak nggih. Mbok iku temen mbunggak nek sedenge gosip niku lho. Kene gosip tu bolo, kono muni sumebar. Sampai kanjeng Nabi dhewe termasuk bingung. Ngentosi kebenarannya gimana, apa ya apa tidak, ngenteni wahyune pedhot pisan nggih. Wahyu dangu mboten tumurun. Takon ning Sayyidina Ali jawabe ndadekno Siti Aisyah gregeten.
Piye pendapatmu Aisyah? Sayyidina Ali kok yo jawabane kok yo ngene, yo dilalah minggu salo ngersakno. Ya Rasul teng Madinah niku tiyang esi mboten namung Aisyah. Lho, jawaban sing kaya ngoten kan mboten jawab iya apa ora kan mboten. Namun Sayyidina jawab teng Madinah niku tiyang esi mboten namung Aisyah. Niki mengkele Siti Aisyah niku. Sampai akhirnya Sayyidina Ali dadi khalifah ku nggih perang kali Siti Aisyah. Sejene perang Jamal niku. Lu tanglet dateng sinten Barirah. Barirah niku sing ladeni Siti Aisyah amat. Ya apa pendapatmu Barirah? Ya Rasulullah, Siti Aisyah niku kula mboten ningali warni-warni, mboten ningali macem-macem. Mboten atuh kalian kambing ingkang sampun tilem niku biasane kalih adon-adon roti nggih mboten purun wong tilem. Dadi sumerepe baraku namung Siti Aisyah rada seneng turu namung ngoten tok. Dadi sing elek-elek mboten ati sumerep. Nyuwun pendapat dhateng Abu Bakar. Abu Bakar mboten saged jawab. Garwane Abu Bakar mboten saged jawab. Akhirnya Siti Aisyah diterno kundur tengene Abu Bakar. Dhewean Kanjeng Nabi dhewe, Siti Aisyah dhewe. Akhiripun terus pundi ngentosi wahyu. Dangu. Akhiripun enten ayat Baroah. Ayat Baroah sanes surat Baroah lho sanes. Ayat sing bebasno Siti Aisyah dituduh selingkuh kalih sahabat Sofwan. Di sakniki niku kapan enten tuduhan selingkuh biyen niku nggih mun enten. Tapi Siti Aisyah mboten nuntut 1 triliun mboten. Dan iki enten artis didakwa selingkuh kalih bose menuntut 1 triliun. Lho waktu enten ayat Baroah niki Kanjeng Nabi dawuh teng Sayyidina Abu Bakar. Terus dawi Siti Aisyah, Aisyah kono matur ning Kanjeng Nabi syukur ana temurun ayat Baroah. Siti Aisyah waktu niku fi maqamil fana. Nggih. Kono fi maqamil fana nggih. Pun soalé pun boten enten sing jalui tulung malih. Ben iki penyelesaian niku cukup lewat Kanjeng Nabi. Justru lewat Kanjeng Nabi nggih boten saged. Imaqamil fana. Sing disumurepi Siti Aisyah namung Allah Subhanahu wa taala. Mila nalika niku Siti Aisyah terus matur kula mboten badhe syukur sinten-sinten kejawi namung datang Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Di Kanjeng Nabi niku kan termasuk makhluk. Nggih. Niki pun mboten ketok kalih Siti Aisyah sing ketok mung Allah. Lah Sayyidina Abu Bakar niku ngutus Siti Aisyah syukur ning Kanjeng Nabi, loro Kanjeng Nabi niku lantaran wahyu niki turune saking Gusti Allah liwat Kanjeng Nabi niki bebasno Siti Aisyah sebagai lantaran. Lah Abu Bakar itu ternyata luwih dhuwur derajate kali Siti Aisyah. Abu Bakar niku fi maqamil baqa. Kapan nyawang Allah ya ketok Kanjeng Nabi, nyawang Kanjeng Nabi ya ketok Gusti Allah. Nggih. Niku rahasiane dawe Kanjeng Nabi, man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Sapa sing gak bisa nyukuri menungso, maka berarti gak bisa nyukuri Gusti Allah. Nah niki bagi wong sing fi maqamil baqa. Abu Bakar niku makome makom baqa, nyawang Allah pirsa Kanjeng Nabi, nyawang Kanjeng Nabi pirsa Allah.
Nah, kalau bapak niki derajat jenenge makom bako. Nanti yang sampun dumugi makom bako niki jenenge wong sing sampun makrifat hakiki. Dimasya diweruhno napa-napa rahasiane Allah. Diweruhno napa-napa tentang ilmu laduni. Diweruhno napa-napa tentang dzauqiyah. Menitianku tasih merasa dirinya masih ada. Perbuatan zikirnya masih ada. Perbuatan ibadahnya masih ada. Niku berarti tiyang dereng diwastani makrifat ingkang sejati. Nggih, mboten gampang-gampang ngarane wong ahli makrifat. Para bapak niku didhawaken Yusuf Al-Ajami sapa wonge guneman fi maqamil jam'i. Iku wong iku ora melu guneman. Sing ngendikan niku Gusti Allah lewat lesane wong iku. Yang nek fi maqamil jam'i fi maqamil fana iku nek ngendikan nggih. Iku sing ngendikan niku dudu wonge, tapi sing ngendikan Gusti Allah lewat lesane wong niku. Sing nate ningali filme Siti Jenar, Pak. Napa sing diucapaken dadi sebabnya boten ngendikan pun bima komil fana ku Siti Jenar boten melu ngendikan niku sing ngendikan Gusti Allah lewat lisane Siti Jenar. Mandi nanti kula ceritakan panjenengan namine Husain bin Mansur Al-Halat Al-Baghdadi bima komil fana sing mastani ngeten ma fil jubah ilallah, tidak ada di dalam jubah ini kecuali Allah. Padahal jane jubah kan awake dheweke, tapi krana makom sirna piyambake mboten ngrasa duwe awak sing enten Gusti Allah. Mulane gunemane ma fil jubah ilallah. Lho niki mungguhe wong ahli tauhid niku syirik ngoten. Nggih. Wong awake wong kok diarani Gusti Allah kan syirik, Pak. Nek ana patung, maafi patung ilallah kanggone wong makan fana bener. Karena setiap melihat makhluk yang tanpa Allah, setiap melihat makhluk yang tanpa Allah. Dan wong sing boten makom fana kula sampean muni jerone patung kono Gusti Allah syirik nggih. Syirik. Nah, krana niku dianggep syirik, akhiripun al-halaj niki disembelih nggih, dipancung. Nalika dipancung sret pancaran darah niku nulis la ilaha illallah. Darah ini ki memancar nulis piyambak la ilaha illallah. Iki yang sing fi maqamil fana. Dadi nek ngucap niki mboten kok piyambake sing ngucap. Niku sing ngendikan Allah lewat lesane. Ma fil jubah ilallah. Al-haqqu nalika tengene tahanan ku ditahan dhisik para bapak. Ditahan riyin. Ditahan tengene tahanan ku temboke niku sap-sapan, tebal-tebal temboke. Piyambake tangane niki ditaleni nganggo rantai besi. Tangane sing niki rantai besi diulurno cagak olehno cagak. Sikile niku tasik dibanduli. Nganggo rantai enten besi sing gedene sak klopo niku nggih. Niku dicancang. Niku disuwuni pirsa. Kaliyan tang sing sambang. Masobru
apakah sabar? Sabar itu kalau wong melihat rantai bisa hancur, melihat tembok bisa roboh, itu namanya sabar. Duh, jawabannya kok ngene. Nek ndelok rantai bisa hancur, ndelok tembok bisa roboh, iku jenenge sabar. Niki aja sampean gawe. Wong gak sabar belas. Apa gak sabar? Nyawang tembok gung iso ambrol. Aja iki dhewe omongane wong niki dhewe. Akhirnya wong rantai disawang protol. Rantai niki protol. Iki sama to seling-eling film Samson. Terus nyawang tembok niku roboh. Di sabar ngeten. Apa kok diarani sabar? Lah iya to wong rantai disawang ya protol. Tembok disawang ya jebol, kok ora melayu. Nggih. Ditahan kok ora melayu. Lha iku jenenge sabar. Nggih. Niki sinten jenenge Mang Husain bin Mansur Akhlak niku nyawang napa-napa tumibo. Nggih. Mergo sing ngendikan niku men sanes piyambake. Al-mutakalim wal haq. Sing ngendikan ku Gusti Allah liwat lisane wong makompana. Mulane Mansur Al-Halat niku nggih, Husain bin Mansur enten tumpuan watu niku diduding emas, tumpuan watu ku dadi emas. Nggih. Wonten tumpuan watu didhawuhi perak dadi perak. Sunan Kalijaga nalika naklukne Ki Ageng Semarang sing akhire dadi Sunan Bayat nggih. Kan lemah dipacul diuncalno kripik dadi emas. Nggih. Lek ngendikane niku pun ngendikane Gusti Allah lewat lesane piyambake. Iki emas tumpuan watu dadi emas. Aku iso ngono, aku bangun bangunan botoe tak gunemi emas. Wes gak usah njaluk sumbangan. Loh, koyok ngoten niku mboten purun, Bu. Cara sampeyan nak ngelumpukno kekayaan liwat ucapan. Ngoten niku piyambake ku sik dodol lenga. Teng pasar niku lho Husain bin Mansur Akhlak ku sik dodol lenga. Apa kok dodol lenga? Nggih, nyambut gawe ning pasar dadi kuli, nggih. Iku kanggo biayane tuku lenga bengi, biayane kanggo maem. Lho kaya ngoten, mboten kersa masuk Kanjeng Nabi iku muni gunung emas dadi emas. Tapi Kanjeng Nabi niku melarat. Nggih. Nalika mirsani Siti Fatimah kaya ngoten, Kanjeng Nabi buruh sampe diceplesi wong Badui. Kenapa kok gak boto itu diucapi emas ngono wae. Mboten purun, mboten kersa. Terus yang sing fi maqamil fana niku kalau yatakallamu kapan guneman wal mutakallim al haq sing guneman niku Allah. Zat kang semua hak niku liwat lesane wong sing makom fana. Nah, mulane mandi-mandi, biyen niku mandi-mandi. Napa sing diucapaken niku mandi. Nggih, tunggale Sunan Giri nggih ngoten, Sunan Giri iku mandi. Pas nulis nggih. Nulis ngoten. Wah, konten tentara Mojopahit teko. Tentara Mojopahit teko sing dibantu ambek saking Cina, negara Cina. Diaturi kali murid wah kita sampun dikepung
Gepung sapa Majapahit ya. Terus kalam iku anune napa aren niku lho. Nggih, iku jenenge kalam. Iku to diuncalno ngeten. Kene dawuhe Pak Husain diuncalno dadi tawon. Nggih. Breng tu ngetumbi ndas. Lan diarani tawon ndas. Tapi satu versi enggak begitu. Diarani kala munyeng, garis kala munyeng ku tegese kalam, munyeng iku mubeng-mubeng. Munyeng iku mubeng-mubeng. Sama delok iku, nggih. Niku sinetron anu niku menapa Joko Tingkir. Nggih. Sing anyar-anyar niki enten sinetron Joko Tarub. Nggih. Benjing Saban Pak kula jak mengke teng Joko Tarub. Kesane pirsa makome Joko Tarub. Nggih. Niku temenan niku mboten etok-etokan. Tapi digawe sing macem-macem niku senengane produser niku. Diatur-atur dhewe. Sawidotari kok percintaan goleki. Nah niku diuncalaken sret kenten mubeng-mubeng. Coret kena ikono, coret kena ikono. Dadi malih dadi kalam munyeng. Terus akhirnya dadi kaya keris niku keris kala munyeng. Nggih. Kala munyeng ku kalam mubeng-mubeng, mumet-mumet ngoten. Lho niki saking mandine wong tindakannya sudah tindakan Allah, gunemane Gusti Allah, mengke nek ningali saking Gusti Allah. Niku tengene halaman 330 sing dhuwur. Gusti Allah dawuh fabi yasma'u. Lho tiyang sing kaya ngoten nek mireng niku krana Gusti Allah. Nggih. Iku istilah wong ahli tasawuf diarani napa? Nggih. Dari tajalli sifati sama. Tajalli sifati sama wali niku saged bisik-bisik para bapak. Nggih. Mulane biyen kumpul ku mboten usah nganggo TV. Nanti akan ada reuni wali-wali. Kumpulnya di meja. Mboten usah men bisik-bisik men teko menan. Rika mun krungu. Lho saniki nggih. Sifat-sifate wali ben niku saniki diilmiahkan akhirnya dadi hanpun. Dadi hanpun. Ben mboten usah nek manggil iku diceluk mawon sinten jenenge nggih. Engko kumpul ning kono nggih. Oh ya baik. Mboten usah hanpun. Nek krungu niku saking pitulunge Gusti Allah. Fabi maka sebab aku dia mendengar. Wasam'uhu yasma'u sariral qalam. Pendengarane Kanjeng Nabi niku saged mireng gerit-gerite pulpen nulis teng Lauh Mahfuz. Kula jenengan jangankan kok pulpen Lauh Mahfuz. Wong sama nulis ning bukune dhewe gak krungu suarane. Pulpen nulis niku lho gerit-gerite pulpen Lauh Mahfuz Kanjeng Nabi pireng. Nggih. Niku jenenge fabi. Sak temene Gusti Allah sing mireng liwat kupinge menungso. Ha teruse niku dawe wabi ya mbok suru. Yo sebab dene aku dheweke bisa ningali. Sun kali Jogo niku ndamel kiblate Masjid Demak niku mboten nate kompas, Pak. Dereng enten ben kompas ku dereng enten. Ngadeg enten nyawanku pun tembus Ka'bah. Nggih. Iku jenenge fabi yasuru. Maka dengan aku dia melihat. Nggih, ketok. Masjid Demak niku megagah kali Jogo. Nggih. Niki napa jeneng Ka'bah niku mun ketok. Ndamel kiblate masjid niku lho. Ketok.
Abi yabsuru. Bukannya Nabi biyen, Masya Allah, penglihatan Nabi niku saged tembus langit sapitu. Lane ning lam yahtalim qatutuhan niku nggih. Kanjeng Nabi ku ket biyen gak tau ngipi metu mane iku gak tau blas. Muga ngipi metu mane iku gangguane setan. Nek rek pondokku bolak-balik ngono iku. Dulu sarunge kepleh, dulu kepleh, rek wedok ya ngono. Mono kok kathoke kepleh kula apa? Dilus-lus sampai setan. Dilus-lus akhirnya ngiyer-ngiyer. Allah, kanjeng Nabi gak iso setan godho gak iso. Kanjeng Nabi anggap ya gak tahu, dincloki laler ya gak tahu. Ket biyen ku endi-endi sing dincloki laler ku barang sing ambune badhek, ambune basin. Oh kanjeng Nabi ambune wangi terus senajan ora nganggo lunga wangi. Kanjeng Nabi nek pinarak ngeten iki bar pinarak diambu tempate niku sampai 40 dina gak ilang ambune wangi. Upama kula teng mriki Kanjeng Nabi liwat teng mriku teng Ngembong mambu sreng iki ambune Kanjeng Nabi iki. Wis mambu. Senajan kula jenengan mboten ningali pomo zaman sahabat biyen lho, mboten ningali Kanjeng Nabi, tapi Kanjeng Nabi liwat wis dingerteni sebabe ambune iku andu. Nek kula sampeyan kabeh liwat ya dingerteni iki paling Pak Bakar iki. Lah kok ngerti apeke kelek iki lho. Kaya sing jenenge napa Pak? Sing ambune wangi gane mangan pitik niku. Luwak nggih. Masa sampean mboten sumerep mesti wah luwak iki. Apa ambune? Bukan yen Nabi niku wangi. Liwat entuk mun mampu wangi. Lho kanjeng Nabi niku nggih wa basaru ila sab'i tibaqi faqib. Kanjeng Nabi pandangan matanya bisa tembus sampai langit yang ketujuh. Nanti kanjeng Nabi nyawang ngarep nyawang buri sami mawon. Ana wong ning buri mbuh lapo-lapo kanjeng Nabi pirsa. Ning ngarep kanjeng Nabi pirsa. Dadi nyawang wong sing ngarep nyawang sing buri bagi kanjeng Nabi sami mawon. Modho. Kula nggih sami Pak nganggo sepion. Kanjeng Nabi mboten nganggo sepion mboten. Kanjeng Nabi nyawang buri nyawang ngarep sami mawon. Nah niki jenenge wabi yapsuru. Dengan Allah ia melihat nggih. Dadi nek ndelok iku sejatine sing ndelok Gusti Allah liwat mripate wong iku. Saterusé wabi yantiku. Wabi lan sebab aku yantiku dia berucap. Jadi nek ngomong iku sing dawuh Gusti Allah lewat lisane wong iku nggih. Nek krungu ya tajali sifat samae Allah. Kapene ningali tajali sifat basore Allah. Nek guneman tajali sifat kalame Allah. Iku tiang-tiang sing fi maqamil fana. Nah, para bapak saniki monggo ngerteni anu wau, ngerteni hikmahe. Wong sing ahli makrifat iku dudu wong kapane aweh isaroh tentang rahasiane Allah banjur rumangsa nggih Gusti Allah luwih cedhek maring dheweke katimbang isaroe. Niku durung dadi wong ahli makrifat krana isih rumangsa duwe isaroh. Nggih. Isih rumangsa duwe isaroh iku berarti dheweke sing isaroh
Gusti Allah sing diisarai nganggo guneman sing kanggo isarah. Niku berarti dereng sirna, dereng fana dereng. Nah, fana niku wau para bapak, para ibu istilahé fi maqamil jam'i. Maqamil firaq niku pisah. Nggih, pisah sawise jam'i niku makom bakok. Para bapak wong ahli thariqah niku enten sing firaq ba'dal jam'i, enten sing firaq qoblal jam'i. Firaq qoblal jam'i ku pisah ambek Gusti Allah sadurunge tau kumpul. Sinten? Ya kula sampeyan iki. Kula sampeyan niku jenenge firaq ambek Gusti Allah. Firaq tegese mboten makom fana, mboten dadi siji, mboten makom fana, tapi durung tau makom fana. Nggih. Ya durung tau makom fana jenenge dos pundi? Ngene iku tasik termasuk napa ahlul hijab. Ahlul hijab iku sik kaling-kalingan mbek Gusti Allah. Sing dimaksud firaq ora kok pegatan mbek Gusti Allah mboten. Firaq teng mriki niku tasih dereng saged ningali Allah. Mengko dereng saged ningali Allah diarani maqamil hijab, isih kaling-kalingan. Lho sing maqam musaddah wena loro, maqam fana, maqamil jam'i kumpul nggih. Tengah-tengah kumpul niku tegese kumpul niku pas tengah fana. Lare bar fana mengki terus pisah malih jenenge makom bakok iku jenenge firaq ba'dal jam'i. Firaq ba'dal jam'i. Biyen ngaji teng Yai Sodik. Yai Sodik biyen nek dawuh wong iku nek firaq qoblal jam'i nek guneman iki mungkin salah, mungkin bener. Nek wong isih firaq qoblal jam'i sadurunge fana iku nek guneman mungkin salah, mungkin bener. Lah supaya gunemane bisa bener iki kudu nganggo dasar Quran, dasar hadis, dasar dawe para ulama. Aja ngawur karepe dhewe. Nggih. Tapi nek wong niku firaq ba'dal jam'i guneman niku mesti bener. Guneman mesti bener. Lagi guneman niku minallah. Minallah. Nah, para bapak lan para ibu semanten mawon pangaosane ngene iki kula mboten nerangaken dus pundi wong sing dauk, dus pundi wong sing sumap asrar ilahi niku kula mboten matur sebab kula jenengan piyambak dereng nate ngalami ngeten iki. Namung kula jelasaken istilah-istilah lan contoh-contoh nggih ingkang dipun alami dene tiyang-tiyang sing ahli thariqah. Bekaten mugi-mugi kula pengen tansah dipun paringi istiqomah, pun paringi ibadah ingkang ikhlas lillahi taala. Ampun supe mangke malam Selasa malih pengaosane libur, khususiae wiridan boten libur nggih. Dene ingkang tasik ngersakaken wiridan nggih tetep khususia, tapi mangke ngaosipun libur sebab kanca-kanca kita niku kathah sing dados panitia. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani
tani anfa'na bi barakati husna bi hurmati wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Oh Bapak, kebablasan dalu langsung kundur mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.